berhibur dengan kita semuanya. Jadi digawe santai mawon. Nggih digawe santai urip niku dinikmati ning yo nyambut gawe. Kudu tahun ngarep kudu luwih apik tinimbang tahun ini. Kegiatan ini memang kita adakan terus supaya nanti para dalang sing dereng pati payu mengke ben payu-payu kabeh. Kan kudu latihan. Nggih mboten. Petinju, napa niku olahraga semuanya itu kalau pas bertanding niku pun selesai. Latihannya yang kemarin-kemarin, tahun-tahun yang lalu para apa itu olahraga badminton niku cilik niku umur 2 tahun 3 tahun pun latihan. Hidupnya niku sudah digadekan di situ. Makanya ada juara mereka hadiah 2 miliar niku karena sudah digadekan beberapa tahun. Nah, sampean kayak cilik dolanan HP wae kok sih gede ya tanganmu no ya. Nah, itu harus disalurkan. Karena tidak ada hal yang cepat kaya, tidak ada hal yang cepat berprestasi kalau tidak dilalui dengan disiplin yang tinggi. Ngoten nggih. Nah, mugi monggo dipun dinikmati ya karo rasan-rasan ning kene ya ora apa-apa. Sing penting rasan-rasan mengki sae lak ngoten to. Nggih ngoten mawon. Matur nuwun, kirang langkung nyuwun ngapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduk, lagu kremenane Pak Haji Sumanto Blitar diselake. Ya. Larase Slindro Patet Songo. Blitar rong kupuh. Mbak Laras, Mbak Sulis tak aturi jumeneng. Blitar dados para priyayi kang kepareng rawuh larase diwalik pelok dhisik. Wiwit sangka Mas Anom Supono bawa pangkur macapat urut mengulon. Lah Mas Pono. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi Pak Denardi guna carita sinawung ras mining kita Pak Delalung Pak Dedaliun sinuba sinukarta mereka tarta pakar dening ilmu luhur Pak Larno kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji Buka Bonang lagune 4 pilar. Dados Won Papilar iku peteng negara Pancasila dasare negeri utama
mundha